Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Dian Nur Afifah saking kelas 11 TKJ setunggal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang dhat kinurmatan sepuh pinisepuh, ingkang kula hormati Bapak Suyatno sakulawarga ingkang nembe mengkugati. Mboten kasupen para rawuh saha tamu undangan ingkang boten saged kula sebat satunggal baka, satunggal ingkang tansah kula hormati ugi. Minangka purwakaning atur sumangga sesarengan kita nginggihaken raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringaken mapinten-pinten karahmatan, kenikmatan, kebegeswarasan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Saengga ing siang menika kita saged makempal kanthi sae. Mboten kasupen sholawat saha salam kula lan panjenengan aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun ing benjang yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang minulya, kula wonten mriki badhe ngandharaken babagan upacara adat mliginipun upacara adat Tedak Sitan. Tedak Sitan inggih menika salah sawijining upacara adat Jawi kangge lare umur 7 sasi utawi 68. Tedak Sitan niku saking tembung tedak, idak utawi mudhun lan sitan saking tembung siti utawi lemah. Upacara niki kangge perlambangan bocah utama lare-lare ingkang sampun siap nglampahi gesang saking tuntunanipun tiyang sepuh kaliyan diadani wiwit lare umur 78 utawi 245 dina. Upacara Tedak Sitan diadani amargi wonten kapidadosan masyarakat Jawi bilih siti menika gadah teges gaib kaliyan dipun jagi Bathara Kala damel nebihi kedadean kang boten sae. Para rawuh ingkang kinurmatan, upacara Tedak Sitan gadah uber rampe inggih menika kaping setunggal pangaron ingkang dipun isi kembang seteman, kaping kalih kurungan kangge nggambarake bilih kadonyan lare tasih alit, kaping 3 barang ingkang diparingake ing saklebeting kurungan inggih menika paris sak benglet, kapuk sabengket, piranti nulis, bakor ingkang diisi beras kuning, arta kaliyan emas. Mboten kasupen urutan upacara Tedak Sitan inggih menika kaping setunggal tedak jadah pitung werna, ateges perlambangan tumuju kamulyaan. Kaping kalih munggah tebu anda Arjuna, ateges perlambangan antebing kalbu. Ingkang nomor 3 kurungan, ateges supados lare gampil madosi pegawean. Ingkang nomor 5 siraman, supados jiwa raga lare menika sehat. Mekaten ingkang saged kula aturaken. Dudutan saking adicara menika bilih upacara adat Tedak Sitan dipun adani dening lare ingkang saged mlampah kanthi tujuan ingkang sae. Ing pungkasan menawi kathah kalepatan saha kekirangan kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.